Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sung siang pamirsa. Dinten menika Selasa kalih 2 November 2018 kepanggih malih kalian kula Hesti Kurniawati wonten ing Herli TV adicara Geger News. Kula badhe ngawontenaken kadadian kobongan wonten ing Dusun Sempak, Desa Dupak, Kecamatan Semplak, Kabupaten Ngapak. Kedadian kebakaran ing Dusun Semplak, Kecamatan Sempak, Kabupaten Ngapak ketok 126 cacah sakjerone kurun wayah taun 2018 nganti 19 November iki. Kedadian kobongan ningkat saka bulan Oktober lan puncake ing bulan November. Kepala UPT Damkar Kabupaten Ngapak Ismu Ahmad maparke, iki sing paling kerep kedadian yaiku kebakaran palemah, alas, lan panggon pembuangan sampah. Faktor penyebab kobongan kuwi dhewe yaiku amarga cuaca ekstrim lan aktivitas masyarakat wektu ngobong sampah utawa turah pakoleh panen tebu ning durung nganti geni mati wis ditinggalke ngono wae. Dadi geni cepet mrembet merga cuaca sing panas lan angin ingkang santer. Mekaten adicara Geger News dinten iki. Mangan kupat nganggo santen, menawi lipat kula nyuwun pangapunten. Kula Hesti Kurniawati lan kru yang bertugas munduraken diri lan sugeng siang. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.